Gusti Allah Gusti Allah. Aku tak nggo bayar bank mekar kowe mok nggo ngerum ngono kok. Aku gak ngerum. Apa? Tamu. Lah apa iki? Aja bendikan lho, aja bendikan lho. Engko ngecret lho. Aja cedak-cedak. Engko ngecret. Banyak. Urung Kaget. kanggo. Lik Nonanda. Duh ya malah ketemu kuncine. Iki sapa iki? Ya Allah. Wes pokoke dagelan Iki dina kunci. melumpuk dadi siji. Iki kunci. Ada apa sih ketoknya kok bingung kabeh. Ini kalau kuncine Mas. Iki kalau Mas. Makasih ya Mas. Matur suwun nggih. Hati-hati Mas kuncine. Aku kunci kowe tak kei remote tok Mas. Aku kok kudu ngenes dhewe. Kok iso? Lah kok ngenes kena apa kowe? Dagelan sakmene do seragam kok aku ora dhewe. Lah wong kowe Lah kowe anggota anyar kok. ora dijal. Dek Nanda karo Mas Lion seragam. Sapa iki Rokem karo Sendro seragam. Lah iki setelane sapa, Cak? Yun Rena Yun. Kok ngenes ya ora ndek sepelan dhewe. Tak kira ning dunia perdagelan ning sing elek mok kowe tok. Lah iku kok malah ana remukan menungso iku piye? Jabang bayi. Aja ngenyek, Ndak. Kowe iki ya ngene lho nek kepengin rukun karo kancane, Liun gundul, Sendor gundul, lah kowe ya melu gundul san ta kudune. Ha ngono ben kompak to iso. Saiki ngene. Piye? Ayo wong telu kowe rene awor aku. Ini Yon. Kowe rono mbek Rocky. Rono sing barek-barek. Nah, saiki ngene. Aku sing tengah. Kowe tengah. Kok aku sing ijeh bocah dhewe. Bocah edan. Bocah stres. Dijaluki pendapat karo wong-wong sak Gresima kene. Ya. Tamune Mas Joko Nggih. karo Bu Umi. Bumi. Ya. Bu, Bu, mulai dari sebelah ke kanan. Ya. Mas Nanda ganteng nopo elek? Matur nuwun. Berarti mripate waras. Mas Rokim ganteng apa elek? Berarti mripate waras. Sisih kiwe. Sisih kiwe, sisih kiwa. Kiwo kirik. Mas Singo. Sapa jeneng? Liyon. Lion. Yo ndase kaya singo. Yon aja isin-isinake lho. Ketokno. Mas Lion. Elek napa elek? Waras. Jajal baleni elon-elon sih Mas Lion. Elek napa elek? Cocok. Kok elek apa elek? Lah piye? Elek apa ganteng ngono? Engko nek wong kene ganteng malah mripate lara. Kowe trimo ae go elek-elek ngono lho. Wis sabar. Mas Lion ganteng napa elek? Mas Sariman. Heru. Sah. Lah wong potongane mek kaya nyambe kok Heru. Heru iki wonge ganteng bagus. Lah wong potongane mek kaya nyambe kok Heru. Maksude Heru ki Heru Sariman ngono lho. Oh, Heru Kowe Sariman. ora roh karepe Heru kok. Heru, he karo ru. Hewan rumahan termasuk pemakan tikus. Aku kucing aku malah nemen aku. Mas Heru Samiran. Sariman aja. Hariman. tak tali kocimu mantel. Nyek wong kok tenanan. Mas Heru Sariman ganteng apa elek? Berarti Ganteng. dibelah jadi Ganteng. dua. Sebelah kanan ganteng, sebelah kiwa elek. Wis apa Sariman? Saiki karek siji. Makasih. Urung takok sik to. Urut takon makasih. Mas Sendor ganteng mati kowe angger muni elek. Bosok. Bosok. Elek. Kene. Elek. Kene. Elek. Waras kabeh nek ngono. Iki aku tak omong ya Mas Nanda. Mas Anu. Iki ben adil. Maju. Ngomong maju. Ayo dok mengguri sithik-sithik. Kene. Sariman ben ngomong maju, Ban. Ya gegen. Ayo gegenan ndang ngomong. Sesama budak dilarang. Dilarang keplak. Aduh, aku kok yo melok. Lah iya, Iki sik treke ben lewat sik. Wes watune loro Mas go ngantem ndas. ndasem dhewe. Gandeng Mas Nanda wis ana sepelane Mas Lion. Maju. Mas Sendor ana Mas Rokim. Aku arep golek sepelan dhewe. Sapa? Enteni delok. Melete lah. Masane ku lho, tak celukno ketua danang ya aku nek ra ndek sepelan dhewe. Bal Mogol. Iki wae Mogol. Mogol. Ora terima. Aku ra ndek sepelan, Gol. Iku sepelan
Ndi wonge? Sepelan ning Aku ra disepelan kok. Saiki jek Aku dinyek gol. Kowe sebagai ketua tanggung jawab gol. Aku dinyek karo daglan elek-elek lho. Bocah kok kecangkrek. Rupane remuk dhewe kok. Rupan jane iki. Aku nek ra nggo sepelan dhewe kacau. Saiki dah. Apa sepela aku lele. Kowe adong apa kowe? Iki lho CS-ku. Ya gol ya. Gawakno wis sepelan ae. Lah nggih. Yon kowe rene yon karo aku. Apa sepelan? Rene. Kowe ana sepelan bro Kim, gini. Sepelan meneh. Aku iki wis nglumpukno dagelan sakmene akiye kok. Lho jere sepelmu kok nek kono. Kowe iki sing ketok kompak gol. Aku barek kowe tok kok gol. Ya wis, kowe do nyanyi, aku tak nampa saweran. Saweran. Aku jagol ben entuk. Ki sepurane nggih Pak Bu sedaya mawon. Mogol. Wong sing duwe gawe niki kancane kula dhewe ya ora mikir bayaran. Ora mikir bayar. Kersane ingon-ingon kula 5 niki do nyambut gawe. Anjene balik. Selamat berbahagia. Loh, iku Kanggo malah anak wis saya selamat. tercintai, anak wedok tersayang, wah luar biasa. CS-ku iku. Balaku iku. Aku sing nyanyi, kowe sing nambah saweran. Oke. Entek kabeh. Suarane entek. Suarane Rokim entek, musuh Mas Heru. Nak ngomong alon-alon ngomong kok kaya Grono iki lho. Wis rai kaya Grono, omonganmu kaya Grono. Jangkrek iki. Layo ya Grono. Apa lender nanti lho iki. Baiklah saudaraku. Untuk sore hari ini bersama ini piye ta maksudnya iki? Wes to, ayo wong telu ayo. Pedro nih. Baiklah saudaraku, untuk malam hari, siang hari, sore hari, Aku mau ngerti. aku kok malah bingung iki MC. Iki MC sing ndase selalu stres kabeh ya iki. Ye. Wah. Wah. Jane edan lho iki. Ancen padha botake nanging beda kok. Sing elek kumpul elek. Ya kono. Sing elek ngumpul elek, Sing ganteng kumpul sing ganteng. ganteng ngumpul ganteng. Cocok. Aku mau ngono tok terus balik kok. Ayo sing Aku gak ganteng. lapo-lapo kok. Sing ganteng kumpul ganteng yuk. Ayo. Rene. Aja kuwatir. Wong gantenge kakean dosa. Betul. Sik to. Enak wong elek. Kok iso ngomong wong ganteng akean dosa. Alah wong ganteng agek liwat mesti bojone wong do ngloroi. Ih bocah kok ganteng wis dosa. Jajal wong elek-elek ngene iki liwat bojone liwat. Wong elek ayo dong elek ngono ya. Hidup wong elek. Ya. Lho kok iso? Sing semangat mulai 1 2 3. Hidup wong elek. Kita lestarikan pengelek-elekan kita. Ora ngono. Elek. Wong urip ning alam donya iki ya tetep kepengine ya sing ganteng. kok. Alah nek aku ya ora bos, aku enak elek lah. Enak elek lah ya. Elek wonge jujur. Nek ganteng ora jujur, mlebu neraka. Nek elek mlebu suwarga, mergo gak kakean dosa. Sik sing nambahe kaya sapi ten sapa lho? Jajal wis. Mboten ngoten terus tembunge jenengan kok iso teko swarga neraka iki perkarane apa? Jelas ya, Yon. Jelas. Nak ganteng. Kakean dosa. Contone seneng klarani Atine atine. wong wedok. Umpama kok wis duwe bojo gonta-ganti Bojo. Wis ya apa ora? Elek. Iki Berarti wong sithik ganteng akeh iki dosa. keneki kowe kok Bos. Dosa. Sabar. Sabar. Ya krek nyeluk bos sik sogol. Wong edan Iki bos lho. Mergo kakean wedokan Mulane mlebu neraka jahmanan. Jangan jahanam. Janganan, Jahanam. jangan manan. Aja. Cek aja. Jahanam. Ya kenapa? Ya kenapa? Ya kenapa? Sing dikeprok aku ah. Peh aku anggota anyar aja. Lah kok Kowe nyekel omik iki lho. Jangkrik ora kok gol, mogol masak gol. Ya Allah gol pateni gol aku. Aku melu ketemu kamu karo mogol. Aja men. Aja dipateni rene lho. Kowe kok nek melok dijegur neraka.
Kene lho. Dadi nuwun sewu se. Nggih. Paugerane jenengan nek wong ganteng Dosa. perkarane Wedokan. Mesti nak mati mlebu Neraka. Rezeki malaikat Jibril dan kawan-kawan. Malaikat Jibril kok dan kawan. Lah aku ora apal kancane. Oh, malaikat. Iya ya, Pak. dadi nek mati nek wong ganteng tetep kejegur Neraka. merga Wedokan iki rezeki malaikat CS. Dan kawan-kawan. Kok kaya ketoprak kok ana CS. Lah apa jenenge lah? Malaikat tok ngono lho. Malaikat tok le. Tapi iki apik lho. Apa? Kono ketua laris. Eh. Kene yo melok ketua tapi gak payu. Cangkemem. Aidoni. Senengan. Sesuk payu. Sesuk payu, ora payu tak dol. Dol. nek mati Kejegur neraka. sapa wae Wae sapa? mesti Neraka. Iya iku Pan. Mergo wong ganteng dosa kakean wedokan. Yo. Fontone wis ana durung? Wis Sapa? mbah. Ora wani. Aku ya wani. Sapa, sapa? Sogol. Kak iso. Moga lah cari bos. Ora apa-apa. Lah aku ora dibayari kok. Engko dibayari dhewe. Wis dibayari. Aku mangkat nunggu dek nek nek ditinggal. Tes sapa wae Tes. Sabahe sapa? Nah, sampean ganteng bae elek ganteng. sampean aja serodok iku bahan kuku Kabang, kabang. Ya gandeng aku awar wong ganteng, aku tak melu ganteng. lah ngono lho iki wong telu Oke. ayo rene Ayo Ipin dan Ipan. lho ora ngono aku iso ngomeni Saiki ketuane sing kira-kira engko nanggung jawab sapa? Ada apa? Ada apa? Sabar. Ayo do rembukan sik. Ini lho wong telu do rembukan. Ketuane sing nanggung jawab sapa? Sing kira-kira dikwamlengi, dikeplaki sapa man? Kowe kaku apa? Sariman. Sariman ae. Sing remuk bendang remuk. Iya, karuan sing ngajur ben remek tenanan man. Wis. Ya nah man. Wis tenan. Tenan aku ning Grim. Engko nek ana apa-apa do mlayu ya Yon. sampean mau gawe paugeran pripun Mas Ketek Bosok wis agek kethek. Iki ora kethek kok diceluk. Iya. Ceritanya lah ngene ya, Bos. Aku ki gak ngerti apa-apa kok sedih-sedih. Sumpah ora apa-apa. sing ngomong wau sinten Asine aku mau dukung tok, sendor sing ngomong. oh iya Aku pendukung. Aku mau ngandani mulai katok lho, kalian karo. Oh. Kanca matane. sing ngomong nek wong ganteng kakean dosa mlebu neraka perkara wedokan wau sinten Nek aku wonge tanggung jawab, Bos. sapa Apa omonganku tetep tak tanggung jawab. oh ngono Aku omong piye ndek wau tetep aku sing nanggung jawab, Bos. lah sing ngomong sapa Liun. Ya. Lah kok aku? Ya kowe Wis tenang ae. Kowe sing enom. Kowe kan dalam taraf keremukan. Remukan. Bos. kowe sing canom, ra apa-apa. Canom, Lon. Kowe canom ra apa-apa. Ayo. Sing tuwek wis Remuk remuk. sik, Yon. lambimu gegeden pocot lho ayo pocot Ora. Dapat. Iki Ayo pocot. Yes, kuwi kayak Jagger ya. nah lambi Ya, gegeden gawat dak. Dan sing ngurusi aku napa sampean wong loro sampean. Matilah kowe. iki sesuk tak kon gawe ketoprak dhewe wong telu Aja wedi. Gak apa-apa. Ora masalah. Ora apa-apa. Ketoprak gawe didekno. Ketoprak mogol kan laris. Laris. Nempel njaluk timbalan kok mogol. Nah, ya. Piye kowe ape apa? Ah. Me aku wis ora gawe lah aku. Aja kowe remak-remuk ayo. lah kowe ora gawe kenapa Nggon aku ndek wis ajur apa ayo. Lah kenapa? Kene. sapa sing ngomong mau nek wong ganteng mesti kakean Wis kok. merga Kulino nglarani wedokan. Wedokan apa nglarani wedokan? Ya wedokan. Ya wedokan. ora usah duding-duding Biar. Ora apa-apa ya, ora apa-apa kowe. Ora apa-apa kowe sing bayari ora iki aja wedi. Kowe gak wedi lengene delah kaya gebuk maling. lah wis ditransfer ning aku Biasa. Besok iki wis remuk nek mati mlebu neraka. sapa wae Wae sapa? ya wis wong telu rene ya Mas Joko pun nggih Wis. Jok rene Jok Ya. ayo rene kabeh Oke, kene apa kita kok ora penak iki, Cah. Rasane kok ora kepenak iki.
Piye? Ya mbok tekak kowe. Kowe basa mar mbok tekak. Sirah ya dideleh dhuwur kok. Iku yo beto kok. Lah mok deleh ndi? Sampean wong telu duwe paugeran kudu Pertahankan. Aja nganti kalah karo Paugerane paugerane. Uyan. Mas Joko kenal mboten? Apal? Wong wingi kula yo Bojone Mas mampir ngono. Jantur kenal mboten? Apal? Kenal? Apal? Nek iki ketek meteng ora kenal. Gak kenal. Wong iku Roy Walohan. Nah. Wong loro, mungguhe jenengan Mas Joko ganteng apa elek? Nek aku, Ya, aku mergo ndek pedoman. ayo. Kowe pedoman tetep tak pertahankan. Lah iya. Apa nek kudu jujur. Sita. Kowe yo sing muni. Ganteng. Ganteng. Aku. Iya. Aku terus terang urung petok wong. Loh, kok ora petok wong? Kowe anu ta. Kowe duwe wong telu apa? Ora kompak kaman. Yo dadi ra kompak. Aku gak petok wong sesawet. Wis pokoke ganteng. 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 Oke, ganteng. Nah, Berarti Mas Joko ganteng. Garwane Nyi Jantur. Ganteng. Aku urung roh wonge. Loh, Wis ngerti ngono. wis pokoke kowe melu wong telu iki. melu. Ning ya melu kok aku. Ganteng pelek. Ganteng. Sampean mau di paugeran piye? Nek wong ganteng kakean. Dosa. Mergo Wedoan. sapa wae Wae sapa? Mas Joko Ganteng. berarti kowe ngarani Mas Joko kuwi Kakean duwe. lho kakean wedoan. Ora iso. Lho kowe dhewe lho sing ngarani lho ya. Ayo do ngaleh. Melok kecipratan geteng ngaleh. Ben Piye tak jagono kok malah ana iki ketua meh diremuk sing digawe. Bosok kowe. jagono malah ngono iku piye? Ketua meh diremuk sing digawe ya lagi iki. Mudar. Ngurusi ngono kowe. Wah, aja melu-melu. Ayo rene. Dibilani kok ora ngono. Dibilani Kowe kok telah tanggung jawab. Tanggung jawab dhisik. Ora iso. Kowe tanggung jawab. Dhewe lho. Mas Joko ganteng Ganteng. berarti wong Mas Joko kakean Duwe. kakean Lho wedok. iki lho Mas, Mas pelakune kecekel. Aku ora Mas Joko ngarani. iki lho pelakune kecekel, Bos. Sing ngarani malah iki Malah dhewe. iku dhewe. Ayo. Nggih. Piye kowe? Ayo. Assalamualaikum. Aja lunga. Entuk. Wah cilaka iki. Ayo. Padha karo mangan nangka, ora melu mangan nangka kena pulute ya iki. Lah iya kok iso malah kalah. Angger pres mulai ya wis bar iki pres. Siap. Nyanyi. Ayo lagu-lagu. Nggih. Aku nyanyi Mas Nanda. Oke, Mas Sama Roke sunane monggo. Mas Jantur tadi. Nyi Jantur tadi minta Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama. lali janjine. Lali janjine. Yang nyanyi katanya dulur dari Ngawi ya. Oke. Nggih. Heeh. Terus ada jejantung yang kalbu juga. Jantung yang kalbu. Heeh. Ndi sing ngomong awe ndi? Endre. Jos. Elsen. Yuk. Lali janjine monggo yuk. Iki mang dagelan tambah siji malah penak. Oh, ora kemanan pakaian. Yuk langsung. Semoga. Oh ya. Selamat sore semuanya. Sore. Monggo dagelane lagu Nabi Saweran. Sawer Mas Roke. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak Kowe ngajak ning wong-wongmu. Nganti lingsir srengenge. ono dene. Aku nunggu kowe. Anjane ata SMS Malam mau pateni. Betul ya.
Pak. Ya, ya. Saya udah jauh-jauh dari Purwodadi Ngawi. Sudah Selamat anu siang apa sore Mbah Mogol napa Pak Mogol napa Om? ayang. Ayah. Ayang. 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 Namanya Ayang. Namanya Mbak siapa? Else. Mbak Else. Tadi dulur wedok ngendikan jarene golekno jodoh. Alah. Milih loro. Alah, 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 Milih alah, Allah. alah, alah, alah. Kula saya Mas Heru. Mas Heru. Urus hari. Aja do geger rambutku lho do mlebat-mlebat. Yuk langsung yuk. Iya, Mbak. Mangga. Jan-jan mi kowe ning andi. Agelagatmu apa yang ngecimani. Niki sawerane sampun ketampi semua nggih. Sawer aku disauti kaca. Ampun. Sawer aku disauti Mogol karo Sindor. Aku gak kemana caweran dhewe. Lah aku tener-tener kok gantuk blas ora nyaut. Dengar-dengar tanganmu ini. Ayo Mbak, monggo. Ayo, monggo. Jan-jan nih kowe ning andi. Lah aku ning arep ora dilunglungi. Mbak Excel. Nggih. Tambah satu lagu lagi ya. Iya, mintanya apa? Terserah bisanya apa. Ah, jejantung ning kalbu. Jejantung ning Oke, kalbu. ya, baik, baik. Jejantung yang Iso nemokan kalbu. le, Bos. Jejantung yang kalbu ya, Mas. 10.000. Niki usus medhok, Mbak. Iki busung lapar. Ya. Oke. Jantung yang kalbu. Yuk. Bergerak semua yuk, joget bareng-bareng. Ayo naik nih. Oke, Naik yuk. monggo. Ayo naik yuk. Yes, Naik, Bapak. naik. Bapak. Bisa naik Kita sama. bergoyang bareng-bareng dan gue. Iya. Dari belakang bisa Mbak. Lewat sini. Lewat mriki lewat. Kita kasih ada permintaan jejantung yang kalbu. Dari teman-teman semuanya tadi juga ada permintaan kandungan ke Monas ya. Monas. Loh, dulur lanang kok nganu iki biasane kok Pajak pajak iya. Oke. Pak Segoro Mulia. Nah,
Untuk teman-teman kita goyang bareng-bareng ya. Pokoknya yang penting happy. Musiknya di belakang pol, Pak. Oh. Berkah NPS Yusonago Sembro Music lewat belakang. Mas Nanda. Yemong sira doni mas kang sun sayang piring pangucapmu kang tansah ridu eling siramu wong ayu sira mung tetya puspita kita goyang ya sama asik asik yo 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 oso oso iki terus oso oso yo hey ha ha hey yo
salwa mbek jolo iki. Ampun ah. JJ. Ayo, Dan. Iki bendarane wis teko, Dah. Nggih. Nyamping ya Lion. Pripun Doro? Rene Matsari Mas. Ada apa sih? Rene tengah. Ayo, Mas. Ayo, Rene. Ayo kowe Rene mau Lion melono ya. Rene. Lah kok kaya mumi. Doro Ayu katon bingas sanget. Mergo sesuk aku arep dadi manten. Oh, arep dadi manten to. Aku arep dedaupan entuk Kamas Wiratmoyo. Entuk Raden Bagus Wiratmoyo. Oh, raos bingah jenengan nggih umpami dados temanten kalih Den Mas Wiratmoyo niku nggih kut kados hati-hati. Nanging ngeten lho Ndara, Iya ya. kula wau kan dolan teng pasar. Iya. Mbok bakul sinabara kula keprungu Oh piye? yen Den Mas Wiratmoyo anggone gedhaupan mboten kalih jenengan. Lho lah yen ora karo sapa? Ananging kalih Doro Ayu Kumala Retna. Liun, Wiratmoyo kok ngono ya, Li? yo kene diajeng sriwuning kanthi tawang-tawang tangis. Aku kaprungu dhewe mergo iki saka ucapmu. Kowe matur kelawan bendaramu sing kepiye? Aku kepengin kaprungu. Li. Kula wau matur Kene cedhak karo aku kene. Maturmu kepiye? kula matur kalih Doro Ayu sriwune mbok bilih sing gedhaupan niku mboten Doro Ayu sriwune. Banjur sing gedhaupan kalih jenengan Doro Ayu Kumala Retna. Kuwi kleru. Kowe salah ing panampa. Ngoten. Ngertenono Liun. Nggih. Malah kaporo sedelok meneh aku bakal gedhaupan kelawan diajeng ini. Lho, lah ngono kok kowe datang aku si aku. Kula wau keprungu tiyang kathah ngoten. Ayo. Luput pun pangapura. Ayo. Balik. Kula tak wonten kepungkuran nggih. Ono. Nggih, damel jenengan riyen nggih. Nggih, monggo. Sing hati-hati. Mas Wiratmoyo. Diajeng sriwune. Ing menapa pecah kekilan mentolo dumateng kula. Kanipun pincang kedhaupan menika titik kula. Nanging kanggo Kumala Retna. Tak jaluk kelawan sliramu. Aja digatekke ucape Liun. Kae ngucap sing ngaya wara. Wira bener. Kan Mas Wiratmoyo. Yai Sadun. Mboten menapa. Iki mumpung ana sliramu. Diajeng sriwune kepengin mangerteni. Babakan menapa? Sedelok meneh sliramu bakal temantenan lawan Kumala Retna. Ora kaya ngono to, Yai. Tunipun ingkang gedhaupan kalian Kumala Retna menika sanes kula. Nanging panjenengan kalian kang Kumala Retna. Jan semene. Ono apa? Semune ora kasebul sadurunge. Kula pikantuk pakabaran Kamas. Pilih pincang menika wonten dedaupan. Ingkang dados temanten menika Kang Mas Wiratmoyo pikantuk Kembok Kumala Retna. Pancen kasunyatane Cukup. Dados kasunyatan Kamas. Yai Sadun. Ora patut seliramu mapan ana ing kene. Gali. Panjenengan sampun dipun rantos. Gali, Yai. Ya, jangan lawan kakak. Kula tresno kaliyan benci gandeng. Ora bedane kelawan pun kakang diaju. Nanging menapa kejangapai kados ngandeng. Wis saka ngersani Kanjeng Rama. Ngertenono. Babar pisan aku ora tresna kelawan Kumala Retna. Aku bakal ngugemi marang janjiku.
urip lan patiku kudu bebarengan kelawan sliramu. Lamun sliramu kepengin dino iki uga aku bakal ninggalno ana ing Kadipaten Tuban. Kang Batu, aku bisa sandingan kelawan sliramu Diajeng. Ampun, Kang Mas. Mbok menawa sampun kinarisipun antarane kula lan panjenengan menika boten saleh nyawiji. Danipun Kanjeng Rama ngersaki pilih benjang penjati kadhedhaupan kalian Kambok kula. Gedhe rasa tresnaku kang tumanduk kelawan sliramu Diajeng Sriwuning. Aku ora bisa pepisahan kelawan sliramu. Nanging Rama ingkang ngersaki Kang Mas. Lamun tuh aku kelakon pepisahan kelawan sliramu. Prasasat sumendal nyawaku saka ragaku. Welasana marang aku Diajeng Sriwuning. Katon kedharma bekti penjat kunjung Kanjeng Rama. Monggo penjat dedhaupan kaliyan Kambok Kumala Retna. Kula lila legowo Kang Mas. Lila lan legowo. Tak sengguh anggonmu tresna kelawan aku. Kanthi tulus batinmu. Nanging kasunyatane apa? Babar pisan kowe ora tresna kelawan aku. Diajeng Sriwuning. Jebul aku kecelek. Wong bisa memuji, muga-muga nggonmu mangun bebrayan bisa langgeng selawase nganti tumekeng. Pun pangestu lan wong tuane. Pangastu para puja rahayu nganti kaken-kaken meneh. Monggo-monggo Kang Mas kula dherekaken lagi. Kula sak kulawarga wonten ing Bojonegoro nyuwun agunging pangaksami mbok menawi wonten kekirangan anggenipun paring pasugatan sarta palenggahan dumateng sedaya para pangombyong saking Tuban. Semono uga Yai. Kabeh pangombyong nyuwun agunging wilasa pangaksama karana radirandat tertamtu seliramu nyeranti rawing pinanganten. Panjenenganipun kados ngaten nanging boten dados menapa awit sakmenika sampun kaleksan. Nggih, dawuh. Lah, kewajibanmu piye? Oh nggih. Monggo naik kalian Pranotocara nggih sampun kula panjenengan. Ha wis dipanjenengan kok yamen durung teko iki. Wektunipun nggih pun kula kandhani. Coba-coba. Pedhoken. Wongan
Ngapunten sinuwun radi telat. Sebagian apa ini? Kula Pranata Cara Oke. niki tukang foto. Wah, ya ngentekno duit akeh iki ngene carane. Naipe ono. Naipe nembe perjalanan dipun tenggo sawetawis saderengipun adicara kawiwitan monggo kula aturi foto-foto riyen. Foto-foto. Foto keluarga. Woi. Saya niki apik piye kaget kok. Lho niki foto alami. Ora sale jantung peh coplok. Ini dalah, ayo sing wedok. Aja cedak-cedak. Kasih foto kok kene. Mboten angsal. Kudune yo kene. Niki nggih tesih kanggo. Karepe dhewe. Anyar. Ngantene foto. Iki orang tukang foto, arep urusan Bali. Nggih, mboten nate damel ngaten iki kula. Pun. Iya. Kelilipan sawah. Niki teng pundi-pundi kok wonten niki pripun? Padha. Lah nika Pak Naipe sampun rawuh dateng. Nggih. Ana Gus Idam barang. Lho naik tumpakane Alphard iki bayare larang iki. Mas, sing picek di toko ngarep, sing picek ora digandeng iki piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kula mbok dereng wundu. Pak, niku koncone sampean niku. Kudu moyang ya. Sing kenceng ben ora tiba. Jenengan niku dongane riyen mungkin kula ijabake. Assalamualaikum. Oh, kiai kok ngerti wong wedok kudu salaman ae. Buatan muka ini. Apa ya? Iya. Pergi, Gus. Ya, Gusti, Gusti. Gus, priko, Gus. Nggih. Lho, kadoan rada. Oh. Tengah. Oh. Kurang maju sithik. Maju. Gus, pergi lho. Pergi. Iki ana Gus nentang gacak wong. Aku arep ngatur karo boleh tamu dan ini kabeh sedaya mawon. Monggo kita syukuri. Sik. Dungane kok ora cecok ta piye? Niki dongane memang didamel mboten cethok. Kuwatiripun mengke nek dicontoh kali tiyang liyan. Oh, wedi nek ditiru. Doa dalam hati batin. Batin. Mergo kita doni. Mergo itu dunia sing mandi langsung pusat Gusti Iya. Allah. Betul jenengan usul. Lho kok malah ngusul iki aku duwe duwe yo sapa Pak ngusul. Kon ngomong kok mot. Tak duwe ya. Nggih, sampun menika dengaken matur sakon sampun dengaken monggo. Menika giliran Pak Naik tinggal meresmikan hari apa itu? Hari jadi Republik Indonesia. Oh, lalu jadi. Berikan Dero Ayu. Mboten sepatah dua patah kata nek mboten saged sepatah dua patah kata mungkin sirahe kula patahkan. Mati. Sebenarnya main matanya selamat balapiat. Selamat kok gue lapian. Mangga mriki. Jenengan mriki, Gus. Mungkin nek wonten napa-napa kersanipun jenengan ngertos. Monggo, dinara. Gus iki lek salat kok mempeng nganti bathuke ngapal kabeh. Nggih, iku salate teng dandang. Iki konsepnya piye iki? Pak, pripun iki, Pak? Sing ngajeng dijape niku mantene niki. Jenengan lah apa linggih niki. Lah kula ngadeg desa ro, kiai kok ngadeg. Nggih niku kersanipun dadi patung. Salah terus kiai. Jenengan sing niku. Yo niku nggih. Nggih, sak lho.
karo aku. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun pinanganten kula jabaken badhe kula catet langkung rumiyin kersanipun pikantuk ijazah pernikahan. Asisten. Bukunya dibuka. Saiki nggo asisten bareng jebule. Kok gelira umum. Iki lho nganggo brek iki. Niki lho Pak Sedi. Niki wau niki wau keng sedan. Oh nggih. Nggih niki ke Tegal Dawa. Nggih. Sakniki niki lho. Nah. Oh. Nah niki. Saderengipun nggih. Lombok sekilo 700, brambang 800, terasi 700. Iki tapetane bojomu ngene kok. Itu Pak. Nah, sini. Nah, iki lho. Yutarina kurang ping 3, pandreng manci 4 setengah 8.000. Niki mendring apa-apa? Kita tutuk biasku lho. Lah pripun? Asisten kok goblok. Iki lho sing kosong. Niki napa? Asmane takoki. Asmane sapa? Sendut. Kok aku? Iki lho ngenteni. Asmane sinten? Ah, Sapa? Legio. Legio. Wirat Moyo kok. Wirat Moyo kok Legio iki lho. Lah cakep kok Legio. Lah niku ngomong enut. Oh. Wiratmoyo nggih. Wiratmoyo bin Suro. Sepel. Tuban. Tanda-tanda nih Bos. Disenggolke meteran nggih bisa. Gitu. Tanda tangannya apik. BRI lunas. Lho kok teko BRI? Lagi tanda tangannya. Ngaten wedok. Asmane sinten? Lho. Oh, ada di sini. Oke. Iki aja diingeti. Raine iki nek kene. Nah iki kuwi jenenge rai lho. Aku ndang kaboten. Iku ketakuan tapi ra umum. Asmane sinten? Sinten? Iki sing getah aku wis do mulai kabeh kok ya. Oh iya iki nek mudeng gak mudeng iki padha ae. Tenang ae tak dungani kok mrene tenang ae. Nggih. Tak dungani kok mrene. Weh! Kumpulmu. Cumpleng. Lho kok teko cumpleng iki? Lah cumpleng. Oh, mohon. Alah entek mansine, Cong. Moloret. Ya Allah. Kak, masa buta sandal ngaku sih. Setip. Oh, setip. Moloret no binti babarat bojo. Tanda tangan iki, Pak. Budi, Pak. Kantor polisi. Kita mriki pakai budi. Diarai, Ya, aja. Ayo. Bisa dan kaya ini. Iki rada itu. Naik iki dilarang menyekel-nyekel lungguh wae, tugas si asisten. Tangane halus. Iki ngadap. Wes ora sawarai. Wah, pun. Sampun nggih. Saderengipun para sederek para tamu undangan ingkang sampun kersa rawuh, asisten. Saderengipun pinanganten kula ijabaken monggo. Kok jenengan kok ten mriki? Iya itu nek nok kuwi juwoto kowe kono. Kersanipun pinanganten kekalih mboten sah anggenipun nikah, monggo kita sareng-sareng donga muga-muga sasampunipun diijabaken bubar sak ngandhapipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Gus, saderenge mengken nek kula jenengan kula kenek neroke kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fid akhirati hasanah. Kok donga iku lha apa? Kliru. Oh gini. Gus, mak tujuan. Kalau kayak Gus,
kula nikahaken Dara Bagus Wiratmaya bin Suralawe saking Tuban pikantuk kowe iya lho alah gagu kok mijak nae kok kula baleni lagi ada gangguan teknis kula nikahaken ya deh oh yo aja urut kula nikahaken Dara Bagus Wiratmaya bin Suralawe saking Tuban pikantuk Dara Putri Ku Malaretna binti Prabaningrat saking Bojonegoro kanthi mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai kula Tampi nikahipun Kumalaretna binti Prabaningrat kanthi mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Nang ngene kok bakal ijab lha piye le wis pon mboten sah nggih pon monggo pinarak mugi-mugi mungkin sak bubaripun ijab nganten wonten ngandhap balik ning bojone dhewe-dhewe nggih monggo anu kang acarane ndi sampun paripurna menika kala wau ijab kabul temanten kekalih Nimas Ayu Kumalaretna dalah Den Bagus Wiratmaya salajengipun adicara suka parisuka panjenengan badhe dipun-ibur kaliyan Langen Besan Gambyo saking Kabupaten Tuban Sugeng Hamil Sari. Ento cetha kowe ora mangerteni kedadian iki. Aku bakal bloko lawan kowe Kumalaretna. Terus napa ki Kang Mas Ratmani? Tenane ana salah sawijining wanita sing wis bisa ngratoni sak jroning atiku. Ya kuwi mung Diajeng Sri. Manten anyar kok jelah-jeleh jaluk tulung. Kok ora ngisi-ngisine kowe? Apa? Kang Mas Wiratmaya menika mboten purun kula ladosi kok, Mo. Ya mbok sing sabar to, Nger. Sliramu iki bocah wadon, aja grusak-grusu to. Kula kepengin sak menika kok, Rama. Sabar. Ya, kamu Surabaya, Jayabaya. Wong bocor koronan Tuban. Lumogi iki suarane Indra Kato saka lamun. Amun Kumalaretna pas kiri tangan. Tuban Bojonegoro tak biuhi batang sandok. Ampiak awur-awur kae payu-payu sapa Indra. Pamriye ngersakake garwamu Kumalaretna Ardibaya. Najan, Tumrap kowe wi. nuwun pamit, Rom. Lho. Aneh. Punjering perkawis jumawah wonten ing Kumalaretna. Mbok bilih Kumalaretna kula aturaken wonten ing Kadipaten Lamongan. Perkawis menika rampung. Yen kowe lali tak eliki. Kados Sedumuk bathuk senyari bumi.
Siji digodha anake gedhe dibedang bojone, totoane kuwi mau nyawa. Lajeng kersanipun. Kowe satriya, rungkepono garwamu lan negaramu. Hambae pangestu. Kakang bakal balekake adipati saka Kadipaten Lamongan. Ampun panjenengan Kang Mas cekap kula kang ngadepi tiyang saking Lamongan. Aja diajak-ajak.
Awake mundur karep piye? Wajib menawi musah menika. Nika semanten ini ngalahken kula nggih menika. Oh, ngono. Dadi kowe cek Saduro, iya. Ana apa? Ngerti yo nganti aku ujung kelawan lagu. Karepmu mergo aku duwe petung kelawan kowe. Sedulurku mati mergo saka patrap lan tumindakmu. Yen kowe ora trimo arep kudu mati saka tangan Haji. Yai, Kang Mas Adipati tulunanmu Saduro bisa mantap sikarya iki. Kang saka kowe Yai. Jumbuh kalawan mantumu kang wis mulut perak moyo sadurunge ninggalake kita sami ngersakake kang supaya Saduro kudu nandha dedaupan kalawan Kumalaretna. Menawi kula dados tiyang sepuh namung nayogyani gumantung ingkang lampahi. Ger, Kumalaretna. Sedane garwamu, sliramu bakal kawengku dening kadangmu Saduro kepiye? Ki Rama kula sangka apa dedaupan kalian kan Saduro. Aduh, Yer Saduro, aja wigih lan risi. Senajan tata gelar kasunyatan Kumalaretna bekasing Kang Mas. Ning ngarep ana tetembungan sing wis diaturake Kang Mas. Tumrap sliramu aku ora maksa. Tan bedelipun kula ugi badhe nuwuni menapa ingkang dados oleh pangandikanipun Kang Mas Kirat nampa Kumalaretna kita tampi sak Yai Kang Mas borong panjenengan. pramila gandeng lare kekalih sampun sami ing lenggana. Monggo sareng-sareng kakandipun tur wonten ing Kadipaten Tuban utawi Bojonegoro ngiras pantes kembul bujana wiwaha andra kene. Awatan paripun.